alihi wa sallam ala asyhadu salihin ashabat tabi'in ulama imam musallin jamal fatal qarabin syekhina sallallahu alaihi kitab lahul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqana fil haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa miqdarihil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Aqala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Al-babus samina wal ishrun, utawi kubab kang nomor 28 nerangno apa fi dzikri hari yaumil qiyamah, ing dalem nyritakno panase dina kiamat. Bil khabari iku kasebut ing dalem hadis utawi idza kana nalikane ana yaumul qiyamati apa dina kiamat yajma'u monggo ngumpulake Allahu sinten Allah al awalina ing wong-wong kang pertama Nabi Adam sawana anake saputune nggih, wal akhirin lan wong-wong kang terakhir sing ngumani dina kiamat hancure bumi. Fisoidin dikumpulna fisoidin ing dalem tanah wahidin kang siji. Watadnu lan parek asyamsu apa srengenge. Sejak Nabi Adam sampai umat terakhir dikumpulna ning siji ora-ora, terus srengenge dicerakno. Mirusihim saking sirah-sirahe akhirin awalin wa yastadulan banget alaihim ing atase akhir awalin akhirin yaumal qiyamati ing dalem kiamat harruha apa panase samsun. Dikumpulna dadi siji srengenge dicerakno 1 mil. Ana sing kono mil itu maknane ya sing go celak iki. Berarti sak kilanan ku srengenge. Mungkin gawe apa panase nggih wong. Sak menika kita nang donya jarak srengenge waduhe ngono nggih iku nak panas tengah apa awan-awan panase mengkono mboten betah.
Lagi malah sakmil tok sekilan. Fatakhruju mongko metu unukun apa kewan minan nari sangka neraka kadilli kaya ayang-ayang. Bareng ngono terus ana kewan sing kaya mega kaya ayang-ayang. Tumayunadi nuli undang-undang al-munadi sapa malaikat sing undang-undange ya maksarul khalaiki golongane pira-pira makhluk intoliku padha budal sapa sira kabeh ila dilli maring ayang-ayang payantoliku namangka padha budal sapa khalaik wahum hale utawi khalaik salah sufirokin iku dadi telu pira-pira kelompok. Malaikat undang-undang makhluk kabeh kowe do budal mara sak ngisore aup-aupan iki ayang-ayang iki. Budal iku dadi telung kelompok. Firqatun rupane sak kelompok al-mukminuna iku wong-wong mukmin. Wa firqatun lan sak wa firqatul munafiqilan kelompoke wong-wong munafik. Wa firqatul kafirina lan kelompoke wong-wong kafir. Telung kelompok niku kelompok apa wae? Pertama kelompoke wong mukmin, kedua kelompoke wong munafik, ketiga kelompoke wong kafir. Wa idza sara mangko nalikane dadi al khalaiku sapa pira-pira makhluk ila dilli maring ayang-ayang sara mangko dadi adillu apa ayang-ayang salah satu aksamin iku telu pira-pira bagian. Mau kan siji apa-apane nggih. Iku bareng wis kelompoke dadi telung kelompok, apa-apane dadi telung kelompok. Misah dadi telu. Ismun, telu apa wae? Ismun utawi sak bagian lil hararati iku krana arahe panas. Sing siji mega kok nggih. Mega iku mau panas. Wa qismun utawi sebagian lidukon iku dukon. Kalau mega. Wa qismun utawi sebagian linuri iku padang. Siji megane iku panas, siji berupa kelop, siji cerah padang. Walidhalika mongko krana mengkono sara adil salah satu aksam qala dawa Allah sinten Allah ta'ala halim wa sinten Allah intaliku ila zilli di salah si suap Al-Quran Allah dawuh intaliku padha budal sapa sira kabeh ila dillin maring aup-aupan di salah si suap kang duweni telu pira-pira cabang. Ini Al-Quran pun disebutke wal hararatu utawi mega sing panas takumu iku jumeneng apa hararah ala ruusil munafikina ing atase sirah-sirahe wong munafik. Mega sing panas mau iku ning dhuwure sirahe wong-wong sing munafik.
li'annahum krono sak temene munafikin yahtarizuna iku ngedohi sapa munafikin minal hararati sangking panase fid dunya ing dalem donya. Kene sing panas mau mega aup-aupan sing panas mau ning gone dhuwure wong munafik. Soale wong munafik iki waktu ning donya ngedohi panase donya, gak gelem kepanasan. Kama kaya keterangan kila kang den ucapake fihim ing dalem wong munafik. Tenggone Al-Qur'an nonton wa qalu la tanfiru fil har kul naru jahannam ashaddu harra law kanu yafqahun. Wa qalu lan padha ngucap sapa munafikin la tanfiru aja lunga sapa sira kabeh fil hari ing dalem panas. Qul dawa sapa sira Muhammad naru jahannama utawi panase neraka jahannam asyaddu iku luwih banget nahron apane panase laukanu lamun ana sapa kaum yafqahuna iku padha ngerti sapa kaum. Kene mau aup-aupan sing panas ning dhuwure wong munafik, soale wektu ning donya wong munafik ngedohi panase donya. Nate tiang-tiang mukmin ana perintah perang, tapi delalah pas panas ya, panas ketika tengteng wong munafik ngomongi ngendon-ngendoni wong Islam. Ayo aja do mangkat panase ngene kok mangkat perang. Lah benjing ning gone perkara omongane ngene iki. Benjing waktu ning gone hari kiamat dekne diaup-aupi karo aup-aupan sing panas. Walid dukhon lan iku kedue dukhon Allah ya qafu mandek ala rusil kafirina ing ngatasé sira-sira wong kafir li'annahum krana sak temene kafirun kanu iku ana sapa wong-wong kafir fid dunya ing dalem dunya bin nuri ing dalem padang wa fil akhirati lan ing dalem akhirat fid dulumati ing dalem pira-pira peteng. Padalika mangkota mangkono kanu fid dunya fin nur. Qalu ta'ala ta'ala Allah ta'ala yukhrijunahum minan nuri ila zulumat. Terus aupa-aupan sing nomor loro yaitu berupa dukhon. Dukhon iki mendung sing gelap ya. Iku ning gone dhuwure sapa ning dhuwure kelompok wong-wong kafir. Ini kang ngono soale wong kafir wektu ning donya iku ndekne ning gone padangan ya. Ning gone padang sampe ning akhirat diwalet dadi peteng. Iku wonten didhawuhake ning Al-Qur'an yukhrijunahum minan nuri ila zulumat. Yukhrijuna ngetokake sapa malaikat hum ing wong-wong kafir minan nuri saking cahaya ila zulumati maring pira-pira peteng. Wong kafir waktu ning donya kan padang dene nggih, maksude enak-enakan nggih. Butuh apa ora ana larangan pengen mangan babi ya anggere dipangan. Pengen apa mangan-mangan gak ana aturane. Ini padha karo ning padang. Isih
bisa menikmati kenikmatan-kenikmatan saking Allah. Panganan-panganan sing enak-enak niku nggih sing akeh malah tiba wong kafir. Ning hotel-hotel sing mahal-mahal, pokoke sing kenikmatan-kenikmatan donya niku tiyang kafir malah sing luwih kathah nikmati dak ya. Iku wektu ning donya pancen ngono di lulu karo Gusti Allah. Tapi wis meninggal niku wong kafir sedetik pun boten rasakno kepenak. Waktu ning donya wis enak-enakan lah mangan ngombe lopo, tapi wis mati niku wis sedetik pun boten rasakno kenikmatan. Sampai niki ning gone yaumil mahsyar. Isih setunggal ya apa aup-aupan. Wa nuru utawi aup-aupan sing bercahaya monggo ya qiyafu mandek apa nur ala ruusil mukminina ing ngatasé sira-sirahe wong mukmin liannahum krana satemene wong mukmin kanu iku ana sapa wong mukmin fid dunya ing dalem donya fid dulumati ing dalem pira-pira peteng wa fil akhirati lan ing dalem akhirat bin nuri ing dalem cahaya. Sing aup-aupan sing berupa cahaya kanggo sapa? Kanggo kelompoke wong mukmin. Soale kualikan nggih wektu ning donya ning gone dulumat peteng. Diwalik ning akhirat ning gone cahaya. Kama kaya keterangan kala kang dawuh Allah sinten Allah Ta'ala halimul sinten Allah dawuh ing Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minad dhulumati ilan nur. Al-Qur'an Allah tawi Allah waliyul ladzina iku penolonge wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina yukhriju ngetokake sinten Allahum ing alladzina minad dhulumati saking pira-pira peteng ilan nuri tumeka maring padang cahaya. Waqala lan dawuh Allah sinten Allah bisifati ning dalem sifat-sifate wong mukmin yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat kanthi sifat yauma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim busyrakumul yauma jannatun tajri min tahtihal anhar. Ing Al-Qur'an Allah nyeritakno sifate wong mukmin yauma tara ing dalem dinane weruh sapa sira al mukminina ing wong-wong mukmin wal mukminati lan wong mukmin wedok yas'a iku lumaku sapa yas'a iku lumaku nuruhum apa cahayane mukminin mukminat baina aidihim ing dalem antarane ngarepe mukminin mukminat wa bi aymanihim lan ing dalem kiwa tengene mukminin mukminat busron halit busrakum halit bebungah sira kabeh al yauma ing dalem iki dina jannatun utawi pira-pira surga tajri kang mili min tahtiya saking ngisore jannat al anharu apa pira-pira bengawan
kali. Jadi sing apa mau aup-aupan sing rupa cahaya kanggo wong mukmin, sing peteng mega peteng iku kanggo wong kafir, sing panas kanggo wong munafik sesuai amale waktu ning dunya. Srengenge sakilan tok ya. Panase mboten kantenan. Lha niku nggawa kipas ah. Ora ana adol kipas to mriko nggih. Ora ana adol AC, ora adol kipas. Wonten payung nggih. Jadi Allah nyediakno payung benjing ning gone yaumul mahsyar. Tapi tumbase kanggo nganu amal tikete niku nganggo amal wektu ning donya. Ola amal apa wae iku pitu niku. Niki wonten hadise. Ola dawuh sinten Rasulullah alaihi salam. Sab'atun utawi wong pitu yudillu iku mayungi sindun ing sab'ah Allahu sinten Allah fidilil arsy ing dalem aup-aupane ars yauma ing dalem dina la dilla ora ana aup-aupan iku maujud illa dilluh kejaba aup-aupane Allah. Tomben Allah mayungi wong pitu nganggo payung arse Allah ning gone dina ora ana payung kejaba payunge Gusti Allah kanggo khusus kanggo tiyang tujuh. Sinten mawon niku tiyang tujuh setunggal imamun imam adilun kang adil. Imam iki pemimpin ya. Ora imam salat, pimpinan masyarakat. Ya mulai bupati, mulai napa sing dipimpin nak sak desa ya petinggi, nak mimpin sak kabupaten bupati, mimpin sak provinsi gubernur ngoten iki. Dekne kok adil. Nah, sampeyan diparingi payung karo Gusti Allah. Nomor loro wasyabul lan wong cah nom. Nasa akan tumbuh sapa syab bi ibadatillah ing dalem ibadah maring Allah Ta'ala halim wa luhur sinten sing nomor loro payunge Gusti Allah kanggo cah nom sing tumbuh wis regep ibadah karo Allah. Nek wong tuwa ibadah kan wis maklum wis sadar wis nepsune wis ora kuat wis arek nunggu waktune niku kadang sregep ibadah iku cara ngono wis wis pantes ya. Lah niki ana cah enom tapi sehari-hari ini sregep ibadah. Mungkin liyane dolanan dekne gelem mondok ngaji ibadah salat sunah dilakoni kabeh bengi tangi tahajud rina poso niki sampeyan angsal payung saka Gusti Allah. Abot niki nggih. Sing kata nak canom kan wis canom kok ning dalanan. Canom wis mabuk-mabukan jare. Namun iku peh canom jare. Ora denger nak nyawa iku ora kudu tuwa ya. Kadang enom meninggal ya kan kathah.
Nomor 3 warajulani. Nggih. Lanjut besok iki 7 kelompok sing tok payung saking arse Gusti Allah. Wallahu alam bisawab. Ya mugi-mugi benjing wonten yaumil kiamah kita termasuk tiyang sing angsal apa payung saking Gusti Allah. Gusti Allah. Yen ora pateka panas ya. Soale wong nggih srengenge ngene dicerakno sak kilan tok. Ape tuku payung lan adol payung ya wonten payung Gusti Allah nganggo amal wektu ning dunya. Amin ya rabbal alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbana allimna alladhi yanfa'una. Rabbana faqina wa faqi ahlana. Wa qurrati lana fiddina. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbana allimna alladhi yanfa'una. Rabbana faqina wa faqi ahlana wa qurrati lana fiddina. Inda kulli karbatin wa mujibi inda kulli da'watin wa ma'adi inda kulli syiddatin wa ya rajai ina tangkoti uhilati Allahumma ubat bisa nyandang bisa liwat Allahumma ubat muka-muka ringan selamat Allahumma kitra kitri suge bebek suge nari Allahumma kitra kitri suge sapi suge hari. Ada babul bisyirul Fatihah. Mugi-mugi wonten manfaatipun, kirang-kirang nyunaken pangapunten aku minkum bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.